Iwak lele kedung ori. Jam setengah loro, siswa podo mulih, uga para guru lan karyawan tata usaha. Mula sekolah sepi, kari kaki kaslam dhewe. Sinambi ngenteni kanca kang ngaplus kerja. Dheweke sinambi ngukuti gelas lan diasahi sisan. Watoro jam loro kurang, Pak Masno kancane wis teko. Mula kaki kaslam banjur pamitan marang kancane. Yowes, aku tak mulih ya. Pamite marang Pak Kasno, karo mancal sepeda ondele merek Atlas. Dene omahe kaki Kaslam, saka sekolah Udakara ana 4 kilometer. Yen nyepeda kurang luwih sak jam. Jam 3 kurang seprapat, wis tekan ngomah. Bojone lagi neng bali, karo nganyam pandan gawe comblong. Uruh bojone mulih, banjur digledhekake anyamane terus mlebu jero nyepakake dahar kanggo kakunge. Dahar dhisik ya, Pak. Karo sayur bening, sambel kerusak lan tempe goreng, akone bojone. Yo. Lah sliramu wis maem durung, Mbok? Wis mau rampungan masak terus maem. Kaki Kaslam banjur dahar karo masakane bojone. Dene sing wedok banjur nerusake anggone nganyam pandan sinambi ngrungokake radio. Dene kaki Kaslam rampung dahar terus lungguh lincak kang ana ngarepe bojone sinambi nglinding rokok kelembak menyan. Mbok, bar ngasar aku tak njol iwak ning kali yo. Kaki Kaslam buka guneman. Ya kono, wong mlingku aja tekan maghrib. Ora, muga-muga sadurunge maghrib wis nang omah. Nembe wae rampung anggone udut lindingan. Wis keprungu swara adzan asar saka masjid kang ora adoh saka omahe. Allah. Mula kaki Kaslam enggal-enggal menyang sumur wudu lan salat. Rampung salat ganti klambi. Terus nyepakake piranti kang kanggo njolo. Ya kuwi jolo lan kepis kanggo wadah iwak. Ora lali, sangu udut lintingan, lan omben-omben kang diwadahi gendul. Sakwise kepis dicangklok nang kempongan, lan nyangking jolo ono pundak banjur pamit. Mbok, aku mangkat jolo dungake oleh iwak. Ya Pak, muga-muga oleh iwak kang akeh. Sakwise pamit, kaki Kaslam terus mlaku tumuju kali kang ora adoh saka omah. Amung watoro 50 meteran. Tekan pinggir kali, mandek meneng. Karo mikir, arep njolo ana bendung rawa kawuk apa nang ngisor dapuran pring ori. Sakwise meneng sawetara, lakune jumbangkah menyang ngisor dapuran pring ori. Kaya adate, sadurunge jalane ditebarake kali. Kaki Kaslam tansah pamit karo Kang Boreksa. Bah, ingkang wayah badhe njolo ulam dipun parengaken nggih. Lebar pamit, banjur jolo diuncalake sak tengahe gedung isor dapuran pring. Kanti alon-alon jolo ditarik tekan panggonan kang ora ana banyune. Bareng jolo kaangkat, ora kanyono-nyono iwake entuk akeh. Iwak banjur dijupuki mbaka siji diwadahi kepis. Sakwise kewadahan kabeh, jolo diuncalake tengahe gedung. Bareng dientas, uga entuk iwak akeh. Pas nguncalno jolo kang kaping 3. Gejoba oleh iwak akeh, ana sawijining iwak lele kang wujud albino. Jolo kaping 3
kebes wis kebak iwak. Mula kaki Kaslam banjur leren karo ngombe banyu putih kang ana ngendul. Rumangsa wis cukup, mula jolo ditoto. Lan kepis ditaleni kempongan terus mulih sinambi udut lintingan turut dalan. Jam 5 punjul seprapat, kaki Kaslam wis tekan ngomah. Dene bojone lagi ana pedangan, godhok banyu kanggo gawe wedang kopi. Gasik temen wis tekan ngomah, Pak. Jare kon aja tekan surup. Mula ya mulai gasik. Piye, Pak? Anggone njolo iwak apa entuk akeh? Alhamdulillah, entuk akeh, Mbok. Mengko bar magrib dirumati lan digoreng sisan. Mau Pak Guru Sugiono pesen njaluk digawakake iwak kali sing wis digoreng. Yo, Pak, iki lho kopine, tunjuk dhisik. Karo nyeruput kopi nas gitel gaweane bojone kanthi pacitan gedang goreng. Kaki Kaslam lungguh ning lincak pring karo rasa bungah mergo anggone njolo oleh akeh. Kahanan wis ngarepake candikala. Mula kaki Kaslam banjur menyang sumur adus. Sumure ora adoh, nanging sumur jaman semono amung dialing-alingi anyaman blarak. Ya kuwi BLKTP. Sumur ora adoh saka dapuran pring lan wit randu kang gedhe. Yen adus mono nimba langsung disiramake awak dadi ora mawi nganggo jeding. Nembe wae nyiram awak telung timba. Durung nganti sabunan. Keprungu swara pating krosak ana dapuran pring lan angin tumiyup banter jalari hawa adem. Lan bebarengan kahanan kang mangkono. Katon wewujutan gedhe dhuwur gegirisi wis ngadeg sak ngisore wit randu kanthi wulu diwudiwut. Lan mripat abang mencorong mendelik marang kaki Kaslam karo ngomong. Hei Kaslam, mangerti yo. Lele albino kang mbok jolo iku ingon-ingonku. Mula saiki uga kudu ndak balekno. Yen ora bakal tak alap oleh nyawamu. Kandane karo mendelik gegirisi. Gih mbah, kula tak ngerampungke adus rumiyen. Ora, balekno saiki. Rentai karo tambah gegirisi. Mergo untune muni pating gleduk. Kaki Kaslam terus wae ubet-ubet anduk melayu menyang pedangan. Golei iwak kang wis disuntak neng ember kanthi koden. Golei apa to, Pak? Mbok anggone siram durung rampung. Ora usah kakean pitakon. Dang, golekno ember cilik dikai banyu sisan. Ember cilik kang wis kaisi banyu diaturke. Lan lele albino diwadahi ember. Kaki Kaslam terus setengah melayu menyang ngisor dapuran pring ori anggone njolo mau. Sakwise tekan, lele albino terus dicemplungne kali meneh. Karo kaki Kaslam kondo. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula, Mbah. Amargi kula mboten ngertos. Yo tak ngapurani. Nanging aja nganti dibaleni. Nggih, Mbah. Kaki Kaslam terus jumangkah bali. Bacotake anggone adus. Rampung adus sisan wudu. Amarga adzan maghrib wis ngumandang sawetara wektu. Rampung salat maghrib karo dar sore bareng bojone. Kaki Kaslam cerita kedadian sing bar dilakoni. Lan wiwit kedadian mau, saben pawongan kang golek iwak sak ngisore dapuran pring ori. Yen entuk lele albino mesti terus diculke maneh. Merga wis padha mangerteni. Menawa lele albino ingon-ingone kang mbawreksa kedung pring ori.